rada sing mbok caterek ruange meniki. Kita pada grup sing mbok caterek ruange meniki. Grup iki lho, sapa no kaya ora. Tak kira nak cewekmu aku mbok dikek sitok. Cewek sapa lho grup ki lho. Wes, mah nak grup ngono ora penting kok. Iki apa cewek? Iki Jawa no cewek rajoe iki lho. Iya, kapan golek yang di Wong loro. iya wong loro. Las ya. Luas no. Sampai rumah sini gitar ya. Nah, yo. Makan. Sore nih, Mas. Gini. Yo gini sih. Nah, yo. Adem iki. Adem, aku ya adem lho. Aku gak cari, Jo. Iya apa? Aku lho di nomor cewek iki entuk nomor cewek to. Nah, Di kan tak chat, Iya. malah saya kene kemajuan. kemajuane apa? Di blok. Mesake ngono kuwi. Berat nang iki. Iki kan arep bodo to. Iya. Aku yo ora cewek. Kowe ya ora duwe to? Heran duwe. Golek bareng ngono. Endi nih, mari ki awake wajahe pas-pasan nang ngene iki. Iki cewek zaman saiki oke kane. Mandang rai. Iya nek rene elek niki. Ya ngenes dek uripe. Parah. Berat. Ndak mampu aku. Iya iki. Bodo kaya orang dina bisa. Aku lho, duit ora duwe, pacaran duwe. Kowe tenan duwe. Hmm. Waduh. Ngenes aku malah karo kowe. Ndek ke gitar ini masih tak dol to. Gadekne piye yo? Sang dolan. Dolan iki nyanyi kan awake luwih galau meneh. Daripada ora ndek duit tuh. Ya orang duit kan jajannya sepisan entek gitar kan jadi gon-gon nyanyi ngamen iso jane nek awake gelem lho. Masa yo aja apa yo mentolo raine wis kaya ngene masa ada di pengamen. Ya piye golek rosok ngene ya nek. Nah, ngono golek rasa kuwi. Tapi nek golek rasa yo karo brengkosan. Masker ya. Iya, kenjo ketahuan wong-wong kene. Iya. Kena izin. Iya. Wis masuk aja. Dari tadi. Ngene ya, Jo. Awake kan elek to. Ki golek pacar ya ora entuk-entuk to. Awake iki saiki kare pasrah ae. Piye karepe Gusti Allah. Wis mbuh perkara entuk pacar apa ora ki ya wis urusane sing kuwasa. Ngomong awake jane ya bener, Jo. Ngono iki yo akeh bener iki. Kae saiki awake iki kudune bersyukur sik apa sing wis diparingi saka Gusti Allah ki disyukuri bareng-bareng. Susah seneng bareng-bareng. Masalah cewek engko golek karo mbakku tak jamin entuk sing luweh ayu saka sing wis pernah nglarani awake. Iya, Jo. Udune awake yo ngono kuwi. Kira-kira penak kapan iki? Le metu golek pandangan cewek. Sik. Kowe ndek bandar sing ceweke rada apik, maksudnya ya rada ngerespon yang wong lanang ngono lho. Yo jane nek gur masalah ngono iki akeh pandangan ngono ki yo nek sing golek sing cedhak ora enek, yo rada adoh kabeh. Yo nek aku ki jane ora masalah adoh cedhake, penting wong iki yo iso nrimo apa eneke yo mergo keadaan iki koyo ngene iki. Wong iki elek kaya ngene. Wis yo ora duwe. Walah. Kapan-kapan nek dadi wong kaya awake iki serba salah. Narep golek sing rada ayu. Raine awake yo ora pantes. Narep golek sing elek kok yo kebangetan. Yo coba masa yo sing elek lho iki yo. Lah mulane Yo eleke yo ora apa-apa tapi yo aja nemen maksudnya yo seimbang karo awake ngono lho. piye sidane golek apa ora? Ya golek yo kapan ngono masa yo bengi-bengi ae iki. Sembah ning dalan kan sing genah kan ya ini iki cewek
kebanyakan cewek ra bener so. Mari kan wis bengi kayak. Nek cewek bener-bener apik iki ya mene iki ra tau metu. Wis turu. Iya. Wis neno kapan ono golek bareng neno wong loro. Iya tenan. Hari ini ngomong gitar. Mulai sih ngantuk aku. Ya lah kowe iki batune dhewe iki tega. Wis nana yo mulai bareng nak. Wis tepi aku yang ngantuk. Dina sesuk aku kayane yo sibuk nyang alas. Ya wis di sana tak ngenteni sapa ngono enek. Wis nang kene sik dhewe yo. Ora apa-apa tinggal. Kenapa penyandang? Iya. Aja wedi lho, Kak. Ora apa. Aku kawan aku tulan jari ini ora. Boleh cari. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Koncoran ini piye? Keren ora-ora kan digelak. Ya nek ngepeci. Durung apa. Wong liwat kayak brutuk ya. Mandek nomor ngerti ning wong iki jane. Walah. Wis itu gaule. Yo ngene yo. Lagi Iya, ini kono kerjane. Alhamdulillah iki yo. Masaku apa iki? lancar. Kerjane pabrik nyat yo penak, wong putih resik. Iya, kuwi ning pabrik. Nek aku ngene kan kuli. Kuli no. Iya. Iya, Nek kuli-kuli ya alhamdulillah rezekine lancar ya, semoga lancar terus. Amin. Jelani lah. Anu traktir ya. Kowe njowo aja kul, Jo. Ngendi? Yo ana kan ngedangi gitarku. Iya. Ngono ae. Ngono. Nah, Ayo. aja ngono ki, mosok ngono ya. Dhuwur lho. Iya, itu kan iya masuk. piye dene. Om lagi mobil. Kecik. Ya wis ana ya apa. Yo nada sik engko ora iso nyanyi kuwi. Iya, nduang. Oke, sip. Yo. Mulai ya. Ya. Papasan rumangsa randang anggon kula ngenteni kowe wis ana sesasi. Kleru. Piye to? Langsung ganti iki. Nyang? Terus sasi ngono iki. Delok niki lho. Lha iki double-double lho. Sas. Iya. Wis ana yang pancen iki. Mas yen pancen iki ta? Iya. Nah. Mas yen pancen urung. Yo aku ngeprank. Oh, iya. Ini urung cocok kan Iya. Yo. Mas yen pancen tresnoku. Pindah. Iya, beda, heeh. Mas yen pancen tresnoku iki mbok anggap ra ono gunane aku ra jiwa lan aku ra lara. Nah, kene. Aku iso kunci ki lagu Sawangan lho, guran iki. Kowe gelem nyanyi ora? Ya Sawangan lho kan aku kowe iso. Oh iya wes anu. Yo. Yo. Caramu kan apik to. Ndan anu. Apik ngono-ngono caramu. Langsung kan nyasor ref ya cepat. Sawangan ya? Iya. Oh, iya, yuk. Sawangan kae sawangan bulan ra kira ninggalno bumine sawangan kae sawangan lintang ra kira ninggalno
pirokan iki gitar iki. Masuk. Wah, aja tonton regane. Nah, sing mapi kan nak. Apa lagu ini saya? Iya. Apa karemu aku tak nilokne nang anu iso ngono lho. Bebasan koyo apal ra kuwi? Didi Kempot. Bebasan koyo nganteni utane mongso katiku. Sik. Nek lak nyanyi lagu galau koyo suwek dhewe ya terus. Ya, aku sebenarnya Amer bodo ki. Barang di cewek ki bareng karo tek. Duwe aku kuwi lho jenenge main apikane iki ra cok. Iya. Nek cewek kampung berarti mandangi duit ya berarti. Yo ora ngono sih, maksudku ora ngono lho. Maksudku ki sing tak pikirne iki kok ora di cewek yo ngopasi pas ora di duit ini. Ki apa mergo aku welek iki ora ngono. Iya. Nek soal kuwi ora peh ora ndek duit, ora peh. Piye ora peh elek. Terus Ya jenenge jare ya jodone sing ngatur. heeh. Ya bener Iya, ya kuwi. ngatur. Berarti ya urung waktune kurang. Ya nongkane kira wis pirang-pirang sasi lho. Kapan waktune iki? Masa aku ikut bersabar terus nek selak kiamat. Ya Jangan karo ndonga. Kowe penak itu cewek. Durung. Duwe mes. alhamdulillah duwe ning Jakarta ono wayu. Yo ayo. Ya mari ngono kan ya rezeki ngono iki. Ya mungkin aku rezekine kali ya. Diakeh ndongone salat. Ya insyaallah nak. Iki kewajiban ya perlu nak Iya. masalah Ndonga. salat. Cuma ya diselingar ndonga. Nah aku iki ya poso lho. Poso. Iya. Jan- Ya yang penting siji Iya. Pasrah. ganteng. Iki berat meneh iki. Wau kudu operasi potong tirahe ngono. Yo nek cewek kampung kan piye yo gengsi ra kaya cewek kutho. Cewek kutho yo isih Perhatian. isih piye yo ora mandeng dadi sing nek wong kampung kan mari yo gengsi nek wong elek iki. Ya aku. Penting ganteng, motor apik. Ya mantap karo dhewe. Ayo mulai. Mulai lagi, yo seneng mulai no. Wait, dikene. Yo ora dikene. Yo, aku tak mlaku wae ora sepeda kowe ya puter gila. Tak tinggali rokok wis nyo kate siji tak tinggal Ya iki. matur suwun ya. Ya rek tak gowo wis. Yes nyo. Iya. Iya. Ya sing penting intine kuwi nggih. Ganteng. Iya, tenang ae ganteng ya. Potong bulu tak ngene potong aja. Apa cek? Aku. Yo. Iya, pindah ke malah. Muter video jegilan kayak gini kayak.